Pak Lukman kang mandegane tegese kepala sekolahe panjenengane Pak Lukman. Oh, ngono. Ah, 10 tahun beliaunya menjadi kepala sekolah oneng SMK PGRI 1 Nganjuk, memberikan percontohan dan kemajuan yang signifikan terhadap pendidikan juga pembangunan sing ana ing papan iki no. Oh iya. Dadi iki ngiras pantes peresmian gedung baru sing ana ngarep, sing mapane ana ing ngarep musala utawa ngarep masjid kuwi ya heeh, sing ana live kuwi heeh. Juga peresmian itu. Oh, ngono ah. Ya, terus memuji. Donga memuji supaya piye, Mas? Sadaya mangke raharjo. Sedaya manggih raharjo, becik kepala sekolah, bapak ibu guru, karyawan, bapak ibu wali murid, komite, dan semuanya saja sumrambahe para warga ana ing Nganjuk manggih raharjo wilujeng ing sambikala. Ah, ya nduk ditembangke, gek nampilke sinden cilik lho selak kabutan gelungan kae. Ngono ah, ya. Ah. Iki pancen sengaja lakone sing ora kakian jejer, ya heeh. Kakian omong-omongan bakune intisarine kecekel nyuwun lakon Kresna Duta. Oh, ngono. Ah, mula iki simpingane wayang saka wis tak aturke ana ing ngarep, lek ku ngrangke wong ki cakala mangsa iso omong, cakala mangsa ora mudeng. Kurawa kuwi cacahe 100, Pandhawa ana 5. Nek Pandhawa 5 genah Puntadewa, Werkudara, Janaka, Nangkula, Sedewa. Ning Kurawa 100 ki endi wujude? Sudah saya buktikan ini yang ada di sebelah kiri. Iki wujude para Kurawa sing cacahe ana 100. Nek ora percaya itungen dhewe. Kurawa 100 padha mas kabeh. Kaya apa jenenge Kurawa 100? Gak apal aku. Aku lek ora maca tulisan jenenge ning ngisore anu ki ora apal. 100 kok. Oh, ngono heeh. Tur ini beberapa bulan yang lalu saya proses untuk menjadi yang terbaik untuk saya sajikan di SMK PGRI 1 Nganjuk. Baru pertama kali digelar hanya di tempat ini. Wah. Ya, Pajero spot sitok lho nduk kuwi regane. Ya. Ya, coba kaya apa? Buka saka saron. Oh, saka saron. Heeh, dindang dutke. Ya, dindang dutke. Nah, ya. Coba kaya apa? Yuk, dados. Thank you.